amalun li ajlin nasi syirkun, beramal melakukan satu perbuatan li ajlin nasi karena manusia iku syirkun, syirik menduakan Allah. Kok mboten eja niku? Berarti aku iki njaluk dibiji wong loro. Dibiji Allah ambek dibiji sing dikeronoi, sing delok. Nggih Gusti Allah niku nek bangsa dohir sampean amal basis 1000 rupiah diterima. Basis 1 juta diterima. Nek bangsa dohir basi separuh, basi titik diterima. Tapi nek bangsa ati gak. Amal bangsa ati kudu sepenuh hati. Aku amal separuh hati gak diterima. Nek bangsa dohir salat basi sunnah mek rong rakaat gak apa-apa. Duha rong rakaat gak apa-apa. Wolu rakaat yo gak apa-apa. Aku duit-duit 1 juta amal mek 1000 rupiah gak apa-apa diterima karo Gusti Allah. Nek bangsa dohir mbasi yo titik diterima. Nek bangsa ati gak. Nek bangsa ati kudu sepenuh hati. Aku niat sholat krana Allah mek krana didelok wong gak. Nek ati ye. Nek hati harus kuluh, harus sepenuh hati. Lillah gade liyane niki nek teng jero. Aki krana Allah tok. Mboten krana disangoni gak. Masih gak disangoni. Tetep budal ngaji wong niate ngaji. Masih karo bakso ya tetep ngaji. Gak krana bakso krana lillah nek njaba, nek njaba gak apa-apa, masih 1000 rupiah mlebu ning kota masjid padahal duitku akeh. Gak kabeh gak apa-apa. Tapi nek ati kudu kabeh. Nek mboten atine sepenuh hati gak kabeh, cerik. Aku iki ya krana Allah, ya krana marang tuwa, ya krana menjaga. Gusti Allah gak kenek, gak gelem dingono-ono. Makanya cerik menyatukan Allah. Lah apa Gusti Allah disatukno? Wong Gusti Allah iku siji kok disatukan. Gitu mriki sepenuh hati. Makanya Ka'bah niku saderenge Kanjeng Nabi kata brahola nek Quran yono. Quran niku kanggo biyen tok ta? Mboten. Kanggo sepanjang zaman, kanggo saiki. Lah terus Ka'bah brahola niki napa? Omahe Gusti Allah niki ati. Aja diisi brahola-brahola, dhuwit, wedokan, pangkat ana apa man. Buaken brahola niki ngene. Saged diterangi ya. Nek gak ngono serik. Brahola napa? Nyembar cah ngeten-ngeten. Gak ono saiki. Nek jenenge Islam ya asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Tapi brahola sing duwe atusan 1000 nyelempet niku lho. Sing krana-krana niku lho. Lah niki brahola ya awak dhewe. Iku buah brahola-brahola iku nek ngene pinggir Ka'bah. Ya pinggir ati niki. Cegak sirik lho niki. Nek amal kepingin didelok uang sirik, oh, gak enak. Lho niki kangge sinten? Kangge awake dhewe-dhewe. Awake iki sing akeh brawolo iya. Wong sing bot duwe atusan 1000 jero. Lho niki sing garai iki muni lak niki. Sing garai gak iso ndelok akhirat niki mergo awake dhewe iki ndelok dunya. Ya jero nggih. Sing garai awake dhewe gak iso munggah niki ndelok disar. Watarkuhu dan meninggalkan amal linasi krana menungso. Ana wong wis aku gak salat sunah. Nek gak ana wong ae salat sunah, mboten ikhlas niku. Mboten ikhlas niku, niku krana gak ana. Padahal mestine sing teng ajeng ana gak ana rasane padha.
Lah nek krana gak ana, nuwun sewu. Wong sing delok niku Gusti Allah sing Maha Ana kapanpun dimanapun. Lah nek gak ngono lah, gak rumangsa didelok Allah. Nek saniki ninggal amal krana gak ana wong. Zaka huwariya'u. Sing kaya ngono iku jenenge riya. Bah ana wong gak bahkan ana uang, Gusti Allah tetap ana, Gusti Allah tetap delok, Gusti Allah tetap ngawasi, Gusti Allah tetap biji, sing dibiji Gusti Allah niku dodo kita. Sabah lala karu-karuni amal krono didelok menungso iku sirik, ninggal amal, gak amal, gak sido amal, krono ono uang, iku riya, karu-karu ni gak ono gunani, sabak lala, sia-sia. Ini, nek coro kulong ya ten. Silahkan berbuat apa saja sampean monggo. Sampean ngelakoni nopo mawon monggo. Cuma enten grid didelok siji loro krono ngeten iki. Aku amal krono Allah, aku amal krono akhirat ngeten, swarga ngadohi neraka. Aku amal krono donya. Silakan berbuat apa saja. Nek ndukur dhewe, silakan berbuat apa saja. Kira-kira nambahi cedhek nang Allah ta gak? Nek nambahi cedhek nang Allah budal. Maksud kita ini. Niat kedua, silakan berbuat apa saja. Kira-kira nambahi poin akhirat enggak? Nek gak nambahi poin akhirat, ya jatah. Paling dek niatmu. Silakan berbuat apa saja. Kira-kira tambah sogia oleh dunia, oleh dunia. Silakan. Lah nek berbuat gak nambahi cedek nang Allah, gak nambahi poin akhirat, ya gak oleh duit, goblok tak gendem, nah, ngeten. Berarti rugi, lah kok gelem rugi, ngeten ya. Silakan berbuat apa saja, satu, nambahi cedek nang Allah tak gak, ngeyi krono Allah. Silakan berbuat apa saja, nambahi poin akhirat gak. Nambahi ganjaran gak? Berangkat. Nek gak? Gak. Ketiga, niat paling deh. Silakan berbuat apa saja. Kira-kira engko oleh duit tak gak? Kira-kira bagi dunia tak gak? Lah nek gak nambahi cedek nang Allah, lah nek gak nambahi poin akhirat, lah nek gak oleh duit, lah kok terus saya goblok tak gendeng, ya tak bon. Rugi berarti urip iki. Rugi ngene gak badhe akhirat, ngene gak badhe cedhek donya ayo gak rugi berarti. Lah goblok ngamal apa-apa gak. Gak oleh apa-apa ni, rugi. Goblok ngamal apa-apa kok rugi kok terus ae ngeten iki. Gak apa-apa nek nambahi cedhek nang Allah rugi donya. Gak apa-apa nambahi cedhek nang Allah. Iki grade-nya lebih tinggi ngoten. Luwe ya otomatis lah luwe berharga, luwe mulia. Gak apa-apa. Aku rugi donya gak apa-apa, badhe akhirat ngoten lah. Gak apa-apa. Nek niki lah luwe ndek ngoten gak apa-apa. Aku rugi donya badhe akhirat. Aku rugi donya oleh cedek tambah nang Allah. Gak apa-apa jeneng tujuane donya ngene iku. Niki aja kadang-kadang kualik. Nek nang pasar itu golek bathi. Nang masjid golek bathi. Ya keliru niki. Eman kok amal akhirat digejonyo niki eman. Nang masjid apa? Ngaji. Sajane gak paten niat ngaji. Engko nek mari ngaji oleh bakso. Lah niki lah rugi nggih. Teko ndukur mendisor kula wali. Rugi. Nek iso teko ndisor mendukur. Kok nang masjid bathi apa lho? Kurang akhirat kok bathi apa? Nggih poin akhirat. Niki nggih akhirat Allah niki sing wilayah keimanan. Sekali lagi kula wangsuli silakan berbuat apa saja.
pertanyaannya kepada diri kita masing-masing, bani cedek nang Allah tak gak.